Mboten usah mantuk teng mriki mawon mengke kula sewani. Ora sudi. Sopi warungnya. Aku ora iki. Yo, kopi. Yo, kopi. Mana uang? Cek sepi. Biasanya ini wis buka. Bani kene wis. Nggih, Pak, sekejap. Lah, iki kopinya teko. Iki Pak, kopine. Sun yo. Nggih. Boten lho Pak, jenengan mau badhe teng pundi? Aku ya ora pengen nyang ndi mung ketisuke mubeng. Mubeng mampir ning dalan ketemu kancaku mang. Bar kuwi terus lah nyambi ya karepku ya ngopi rene. Kene kan dia nek kancane cah loro tukang ngapusi kuwi. Walah ngoten to Pak. Dan iki mau katen sih jenengan iki nggih. Biasane wis kene to. Lah nggih. Mbak. Kok. Lah rencanane jenengan ta iki dangun apa mboten to Pak? Ya mbuh. Arep napa, Pak? Boten, lek dangu niku kula badhe ngambil sepeda motor niku lho, Pak. Iku nyandi. Ajeng anu ngentri Mbok D niku lho. Pados napa niku kontrakan. Lho, Kali miling-miling pados kontrakan ngoten lho. kontrakan opo kuwi? Damel warung lho. Lah warung iki arep pindah. Nggih. Dipadosne sing papan rame ngoten dadine kan kok rada ombo golek sing gone penak. Jadi Lho. pembeline ben tambah kathah ngoten lho, Pak. Lah kuwi golekku nyandi. Lagi duka. Dikasih pados pandangan. Lah nek mbok tinggal sing nunggu warunge sapa? Jenengan kateng mriki. Dewe anak koncone ning nggo. Lah mungkin lek ketek-ketek kalih niku lek dugi to, Pak, nang. Somat karo benjot kuwi. Nggih. Wah, anak Lah calon. namun tiga niku Lah sampean karo Bode. nggih kalih Mbok D. Ya kaya anak sitok ta sapa? Ponakanmu anak Bode anak gak iku? Oh, kocin to, Pak. Iya. Sik tilem bocahe. Sekolah niki mau libur. Jalan-jalan ya libur. Jadi tasik tilem. Mungkin lek saya tahu saged ngancani jenengan. Lah nek kuwi ora apa-apa. Meneng anak koncone ning kene iso kopi. Nggih. Niki lek rabi dangu jenengan buka mboten menapa. Pripun? Mleburane ora apa-apa nggugah. Ah, mboten menapa mboten sinten namung kocin tok tilem niku teng lebet kok. Ya wis, mbok sile ora apa-apa. Bensine yo bek kok. Wah, sip. Oke. Oke. Kok betul nggih, Pak? Ya, Oh, nggih. hati-hati lho ya. Nggih. Dua helm lho. Kan helmnya sitok lho. Bode? Bode? Nyapa toh kok mesti lek bengak ae iki. Enggak piye to? Sida golek warung apa ora? Wis tak golek kendaraan ke lho. Lah kok takok sida pura piye to jane no. Lah wong sing duwe duit sampeyan kok. Lah aku premanut to ya. Ya wis lek ngono Mbak Den, ndak siap ngono. Kendikinane wis siap. Aku tak njupuk tas ya, An. Entar cepat. Sida piye iki numpak motor apa mobil? Motor, mobil sopo? Ngono tak njipuk helm. Ayo Mbak Den, awan. Oh, piye, Bang? Pak, jas kula betul lho nggih motore. Iya sampean kuwo, tapi
Duwe helm sing hati-hati. Monggo. Oh, damel helm dengan kencang ya. Ya, apa-apa, Mbak. Nggih. Hati. Baik berarti. Apa-apa lah. Beh, kayak dawur to, Cin, mantarmu ki teh. Yul, Yul. Dang, masih apa kau? Apa iki lho? Malah metengkreng ning kono. Beh. Pak kae to bae kadang aku mangkring nek kene penak. Ini kangelan nek. Anak ya. Iki ta Pak, ditung Pak. Oset aku terus iki lho. Terus sih. Wewe to. Muangkring. Pak, motor keluar darin nggih. Oh, hati-hati, Mbak. Pak, titip bareng. Kan bude. Ya, Pak. Hei. Jangan blok. Mbak. Tenan. Wah, ketoke cah nyero kebi. Di sepatu barang berupa carah apa bar kondi memang. Mat. Hei. Nyapo iki lho? Lah ngopeni wedhus iki lho. Ana wong sana. Pokoke ajegan ngono lho. Ngawur wedhus diombeni asa pilek. Ya ora to. Berarti gengsi tekan ajegan. Degan ya suku-suku terenak wangi ngarit. Kondi emang ya? Ah yo yo Mat. Ini apa saja penting ya? Yo. Joglokan. Joglo kene. Insis teh. Umum ya. Ini kok mau ndi? Iku arep melu kowe anjing. Ini berang-berang bunga sepi senyut. Ayo. Meski wil kapan masih jalan sena. Untuk saya ora duit tok ing sambat sane lho ya sambat. Larang-larang pinginane yang mau itu setani wong tan kali gini loh. Anakku ning warung ya sambat. Untuk piye? Panenane hasilnya iki lho ora nyucuk kok nirabuk kuwi rabuk ora balik. Lah kok larang iki? Rabuk larang ki golekane ya angel. Nek murah ya ora patek. Tinggi ora patek anu. Ya terus anu nih. Ayo gaya apa? Aku. Dia sing biasane bagian kelompok tani ku. Mas. Tembangan penggayaan angel. Lek bojo ayo. Apa? Bojo? Yes dong. Yang penggayaan lho ora mesti arep gek bojo lho ngono apa? Meskipun punya budaya. Arep mau lungane. Iya no. Kowe nompan-nampan ning omah. Penak medhakreng am dadi wong lanang. Ning kene yang budaya yo wong kok. Dadi mangane dhewe nek karo matur gek penggayaan ya nggo bojo. Manfaate ku loro. Iya. Nek dikeloni bojo kan budaya ngono lho, Mas. Arek norak narek nunggu tiba mek ngopi. Karo Bang Mandor kae parane jak ngopi. Gawe dhewe nggo opa ngopi. Nah, dhewe wong tambah Mandor. Ah, engko ning kene jenenge wong lanang nganggur ngono. Ben wong wedok sing nyambut gawe. Gawe ngono lho, Mas. Jadi lanang dhewe pengacara, pengangguran banyak acara ngono lho. Terus apa? Dhewe iki wis nesu gak nek di andalne pikiran.
Iya, selain ku ya dulu iso ya aja panggang nganggur. Umpama sok lek cucu, cujune lunga aja dikirim duwe ya sing usaha. Ya iya iya. Ya iya. Gue sih gak usah gitu nogo, dia pikiran. Heeh. Rapi nih, kon lunga nih. Nanti modal kena gue. Itu sing pertama ki mang. Kayak rapi nih. Stok punya kokong. Kowe wis tau roh wong wedok mulai lunga ngundul sing lanang wis tau roh. Tahu gue. Ya sok takon nang ngawur kita rantar golek neh. Lah duit tenaga iku lho ora anu. Nek kene ra payu. Yo dia pikiran, Mas. Sembarang sih. Lah yo, Bang, yo kayak yur-yur lho yo. Tak salin sik to. Ya wis, yo. Nggawe sepatu Antara ya, kono. Ya, ya. Salin sik. Pimen nyari kabeh emang. Dan motorku ini kono sapa sing ngetokne iki, Mang? Oh. Pak, nonton pergi. Sakit to, Le? Gue tangin iki, Pak. Gak sekolah kan? Libur nih mau. Gagal nggih libur. Gue tang pundi, Pak? Ibumu mang metu karo mbakmu. Tang pundi? Kamise nyilih montore Bang Mandul. Golek kontrakan warung. Mau ketemu to? Sik tas metu neng. Apa aku diomongi mong mbakku ning omah Mandor sik turu. Yes. Mantap, Pak. Bengkelmu sik panggal jalan. Nase, Pak niki. Tapi libur nih mau. Terus apa kan? Kita mbok tadi buka ya? Montormu ya? Iya, Pak, apa kan? Motor sih, Pak, Ben, ingat? Montani? Nggih. Lah nyapa? Kok montani? Kata dosen niku ajenge dibenakne, dibalapne ngoten lho, Pak. Tapi wonge dhewe benakne motor ya gak iso iki. Lek wong wis gak percaya kalau mantan pembalap tuh ora patek percaya. Dari nggih prestasi, Pak niku. Mosok Anyane ngoten. tahu cerita prestasi. Nggih. Kok pialane muga. Boten. Kok anu pialane. Terus sing arep balapan sapa numpak iki? Itu lek kon balape anu Pak Ben kula. Iki balapan ini rawan lho, Le. Razia, rawan iki. Montormu ngombong malah mbokmu nangis lho. Iya ta? Nggih, Pak. Iya, motormu montore bengkel. Nggih, motor bengkel niku. Iya lek ngijolin. Iya ta? Nggih. Ora usah manut wong jenggot karo sing cilik kuwi yo. Iki tukang ngapusi roh dhewe selama ning kene. Bang Mandor itu bayari terus kok. Ya pusat-pusan mong loro kuwi pas. Dan dia jadi. Saranku bisa melok balapan-balapan. Gitu ya. Nggih. Bengkel sing pinter engko. Mu marung sampinge bengkelmu. Mending wisan. Iya, nggih. Ngono ae wes. Budi, apa kan Budi? Di mana kok warung kosong kok kayak tutup? Di kakak. Kayak mau. Impane parkirane obrol ngono lho, As. Kakak, ngono ya. Wis. Gaji ta? Buang-buang ini ya, buang. Ya, ya, kecil. Lanwen. Ayo, wah. Iya, Budi. Ini ya.
Wah, sapa kae wong wedok-wedok loro ya. Ning lamar kerja piye? Sopo mbok iki? Sopo? Wih, masuk ya arep ngopi. Kok? Lah tutup iki lah kok perlu. Ya yo. Mengayak wong iya. Wis arep nyapu ya anda meneng. Ora kenal. Iya. Padha-padha ra ngertine. Tiange mboten enten lho, Pak. Teng pundi? Lagi duka. Sampeyan saking pundi to? Kula kidul mriko lho, Pak, daleme. Tebe berarti. Nggih mboten. Oh. Lah dalam pundi? Oh, ler mriku. Niki wau enten apa to teng mriki? Ngeten lho, Pak. Kula niki badhe nyewa warung niki ngoten lho, Pak. Nggih. Badhe damel sadean. Sik to, Mbak, sampeyan arep nyewa warung apa wis seruh sing duwe? Nggih dereng, Pak. Wong niki wau kula mboten sengaja lewat. Terus ngertos warung niki kok empane kosong sepi ngoten. Kula kinten lek mboten didamel. Wah, warung tiap Jumat libur ya, kok malah arep disewa. Oh, alah berarti sampeanmu cek rencana urung ketemu sing duwe to sampean. Lah jenengan semono piye Pak sebagai warung iki? Kenal Mbak, aku murene digawani kunci karo sing duwe kon resik-resik. Iki to kuncine aku tak bukake ya. Karyawane ya? Lah iya, Mbok. Ngono Iya, kok Pak. mangok meneng ae lho nek kene nek wong nek kene. Oh, gayane nek ngakoni ngalor ngidul lang. Ono karyawane kene. Ngono njak kenalan bareng. Lah iya. Wong aneh ya ngono kuwi. Wah, warung re. Ngono mbok sih. Iki warungnya tasik buka to, Pak? Nggih, Mbak, niki tasik buka. Walah, sampean karyawane to, Pak? Nggih, kula niki sing gadah. Lah ngono wong gaya gak ero. Lah nggih kemuk sampean arep nglamar lho, Mbak. Mosok wong wedok arep nglamar wong lanang, Pak? Maksude nglamar kerja ora nglamar aku. Walah, tak kira aku nglamar sampai. Lah piye sampean kerja ning kene malah tak bayari. Yo mesti bayari, Pak, nek kula kerja iki. Tapi itu mboten patus jualan, Pak. Kula iki patus tidak mendapatkan kayak model. Jenengan mboten enten kanca sing warung disewane, Pak. Punten, Mbak, kula kalau kasih sewan-sewan mboten semerep. Lah terus Langsung tumbas kula. Nek tasih didamel kula nggih mboten wonten nyewa, Pak. Lagi awis. Nggih, mboten awis, Mbak. Sampeyan arep nyewa pirang taun wong sing nyewa wong ayu wae. Weh. bisa nek kapan kula yang pamit. Mbak, badhe teng pundi? Mboten usah mantuk teng mriki mawon mengke kula sewani. Ora sudi. Ora sudi ya wis, umpamane warung sik buka arepe disewa. Iki mati lah. Anu tahu aku ning yo. Ngopo? Jadi aku buka bisnis. Coba ora? Sik dalam pikiran ini sih. Ya apa pikiran? Aku ora nemu. Ya pikiranku dikenane pas kota iki. Ya yo kecaiki lho wong temu dia. Kena sing sopo. Kayak jadi maruk.
Wes wae. Ondi ya, Mas. Ya kok maca barang ini. Boleh? Ya, iya. Boleh. Hei, yuk. Nanti yo Bang. Jalan-jalan no. Ketek loro iki bang sama aku nek wong dolan. Gawe dhewe kaya menggawe ya. Kulino awor kok. Lah iya. Roh no. Rokok maksudnya. Mung kon piye jajane? Mikirin jalan iki kumpul karo miling-miling golek kontrakan iki lho. Ini warung. Lah apa wae? Dadah warunge. Yo golek sing pinggir dalan ngono sing gone penak. Dadi semore ora pangga sampean nek mau ngurung gitu. Lah dhewe yo rezekine iki, Mas. Jangan bedino pengarisan loro iki Oh. to. Kalau Bang Mandor kae ngono to. Loro tok, telu Bang Mandor. Ngono gene Ndi wek kancamu ya rata pojak morono. Yo ngono kae pas. Omongnya nek tulisannya bayar dengan uang pas Heeh. yo. Lah kayak pas orang gowo yo utang. kaya ngopi. Tapi kan yo nyaur to yo. Ngobae perang repot nek kancamu. Alah yo orang sini penglaris. Iki terus arep nyandina iki. Ya mulai to ya. Rasa kok omongi mare melok kuwi kok. Lah apa justru Mas kono, bae gini-gini. Ya gak iso. Wah, Alah moh. Ternyata mulai bareng ngono, Mas. mau usah. Halo. Somat iki engko lho ya. Lek sampe tak gonceng proyek kaya nemplok tahu. Yo ora to. Bener ngarep sampean kok, bener ngarep. Kene. Oh, ngarep itu apamu. No, Ayo nyandi kan. Tapi malah api ya. Nanti nih kita somat kok. Lah penak.